kronjot pitik dadi bandosa. Pak supir kang duwe pengalaman aneh ing babagan jagating lelembut iki sebut wae asmane Kamiya. Pak Kamiya saiki pancen wis pensiun dadi supir. Merga umure wis luwih saka 70 tahun. Lan putu-putune uga wis ana kang menehi buyut. Wektu semono, Pak Kamiya ngaku ora kelingan taune nyopir ing jurusan Jogja Bantul. Lan rutene ora ajeg. Umpamane dina Kemis saka Imogiri nuju Jogja. Dina candhake saka Pasar Bantul menyang Pasar Kolombo ing Jogja lan sapanunggalane. Wektu semanten tumpakan dereng kathah kados sakmenika. Dados rutene utawi trayekipun saged pindah-pindah. Ature Kak Kamiya kang wektu iku jagongan ing warung angkringan ana ing Laladan Bantul. Diaturake dening Pak Kamiya, mobil angkutan umum wektu iku beda karo saiki. Wektu iku Pak Kamiya migunakake mobil Malaria. Merga mobil mau pancen dipigunakake kanggo mbrantas nyamuk malaria. Mobil menika menawi boten salah bantuan saking pemerintah Jerman. Ature Pak Kamiya. Pak Kamiya kena diarani sopir kang ora angon wayah. Tegese yen dikangseni bakul jam pira wae mesti disaguhi. Mula saka iku persasat kabeh bakul saka Bantul dadi lengganane Pak Kamiya. Embuh kuwi bakul pitik, sayuran, beras, utawa bakul liyane kabeh nganggo Pak Kamiya yen arep ngangkut dagangane. Prinsip kula boten gawe gelo liyan. Ngendikane Pak Kamiya sinambi nyruput wedange. Kacarita Pak Kamiya dikangseni bakule pitik methuk sadurunge subuh ing Pasar Jodhok. Wektu dikangseni iku Pak Kamiya ana Pasar Imogiri. Lagi wae bongkar dagangane bakul tela. Lan embuh merga apa Pak Kamiya kang ora tau nggawa kenek iki dina iku duwe krentek tirakat ing makam Imogiri. Mergi krentek menika kula mboten mantuk teng griya. Langsung wonten makam ngantos jam 2:00. Ngendikane Pak Kamiya sinambi njupuk pacitan kang ana ing angkringan. Saka makam Imogiri, Pak Kamiya langsung njujuk Pasar Jodhok. Tekan Pasar Jodhok, katon wis ana wong sajak nunggu tekane Pak Kamiya. Temenan, wong iku pancen bakul pitik lan katon nggawa pitik sak kronjot. Nanging wektu iku Pak Kamiya ora namatake bakul kuwi sing ngangseni apa dudu. Sing cetha pitik sak kronjot ulese putih kabeh. Ampun dangu yuk, le nunggu. Sapane Pak Kamiya. Wes, rasa kakean takon. Pitike ndang diunggahake, digawa menyang pasar Niten.
Wangsulane bakul mau sengol banget. Ing batin Pak Kamiyo ngudoroso. Lho, wong iki kok sengol banget. Mau sore iki wonge sumanak banget sih. Ojo-ojo iki dudu kang senanku mau sore. Batine Pak Kamiyo. Batin ngono, Pak Kamiyo terus namatake bakul pitik mau. Gandrik, batine Pak Kamiyo. Iki pancen dudu kang senanku mau sore. Yu, kula sakjane pun kangsen kalih bakul liya. Dugine subuh mangke. Sampeyan ganti supir mawon nggih. Kandhane Pak Kamiyo marang bakul iku. Krungu omongane Pak Kamiyo mangkono, matane bakul pitik iku mendelik lan wangsulan sengol. Kowe yen wani nolak aku bakal bilahi. Wis, ayo pitike dunggahake lan ndang mangkat. Anehe disentak mangkono, Pak Kamiyo ora bisa wangsulan lan gage ngunggahake pitik ana ing mobil. Bakul iku uga terus munggah linggih ing mburi karo pitike lan omong sengol. Wis, ndang mangkat, aja nganti kebiaren. Pak Kamiyo uga terus mancal gas mobile tanpa noleh mburi maneh. Nanging anehe ing rasane Pak Kamiyo mobile kayane abotan banget. Kaya-kaya momot barang pirang-pirang ton. Tekan pasar Niten, Pak Kamiyo mudhun sak perlu ngedunake pitike bakul aneh mau. Nanging saibo kagete Pak Kamiyo nalika wis buka lawang mobile, bakul mau ora ana. Bakul mau ilang tanpa tilas. Luwih kaget maneh, kronjot pitike dadi bandoso. Lan kang mau katon kaya pitik putih dadi layon putih kang nganggo buntel mayit. Kejaba iku mobile Pak Kamiyo uga kebak kembang sripah kang wis garing. Nyipati kahanan mangkono iku Pak Kamiyo wel-welan, ora bisa bengok, ora bisa melayu. Kami tenggengen nganti tekan biar. Nganti pasar Niten kebak bakul kang arep dodol. Sawise ditulungi bakul-bakul, Pak Kamiyo terus nyritakake kedadean kang dialami. Oh, demit ora urus, demit gendeng, demit ratatanan. Mangkono batine Pak Kamiyo grenengan.